Sugeng dalu para idola sak Nusantara. Bengi-bengi iki ceritane lucu. Kebanan montore macet terus diunggahke kol tepak nyarter ceritane. Terus iki aku posisi ning dhuwur kol tepak, kebetulan lewat ning Bangkle, ana jembatan Bangkle iki. Terus jembatan Bangkle sekalian ngevlog kanggo ngisi konten-konten iki. Lah jembatan iki adalah jembatan yang menghubungkan kota Blora mbek ning Bangkle. Pas ngepasi iki pas surup-surup kaya ngono ku. Lah ngarep iku ana sing jenenge stasiun Blora. Jaman dhisik stasiun iku mendeke sepur ora mendeke cewek-cewek. Kanan jalan iki ana kas oleh-oleh jenenge Blok T. Nah, dhisik terminal iki. Jadi sekarang Blok T lah iki stasiune saiki nggo ngopi-ngopi enak kopine macem-macem iku ana depot-depot. Kanan jalan iki ana hotel, ana supermarket utawa luwes. Ha iki nek wong-wong Blora iku mesti do numpak lift ning kene suweneng epol. Wis biasa. Ngarep iku jenenge Tugu Pancasila, ubeng-ubengan iku. Angger setiap wong iku rono kudu mubeng, mubeng 1, mubeng 2, mubeng 3. Nek ngiri engko teko iki lingkar luar iso teko Biandono, nek nganan kono lurus teko Rembang ngono. Lah mesti kon wah iki ikone Blora ning kene. Lah ngarep iku sing jenenge Jalan Pemuda. Iki tempate nongkrong. Ibaratnya pusat-pusat kota ning kaya ning Jogja ya kaya ning Malioboro, kaya ning Semarang ya Jalan Pemuda kaya ngono. Iki ana hotel-hotel, ana semacam-macam. Kulinere ya akeh iki. Ana tenda-tenda, warung tenda, warung penyet, kucingan, wedang ronde, semacam-macam. Ana kelenteng iki ning kiri kelenteng iki sing ana lampu-lampune iku murup-murup iku waduh. Nek cah cilik-cilik mesti seneng dijak liwat kene. Suasane rame apa nek malam Minggu. Nah, ngarep iki jenenge Perapatan Grojogan. Perapatan Grojogan. Apik iki. Ning kono ana sego pecel juga. Kawat jenenge Perapatan Grojogan bebas lapar iki. Karena di bebas lapar. Nah, ngaju terus. Engko wis ngarep iku teko alun-alun iku, alun-alun Blora. Kenapa sih jengake alun-alun kudune alon-alon muter-muter iku alon-alon. Wis ngono. Wis dilanjut neh. Engko nek wis teko alun-alun tak kandhani neh, tak ceritani. Lah ngarep iki wis teko perapatan kantor pos jenenge bolo. Kantor pos nek dhisik iku MD Mall kaya ngono. Iki gedung Samen Solo Sentika kiri jalan iki. Nek kanan jalan iku kantor pos Blora. Kita ambil kiri wis mlaku terus. Lah ngarep iku alun-alun Blora. Pokoke nek ana tulisane alun-alun Blora iku ya alun-alun Blora kudu mubeng-mubenge aja berlawanan iso dikeplaki wong sak Blora mengko denganan. Lagi kiri iki BRI, iki ana Bank Mandiri ning kene, ana ATM Mandiri. Lurus, nek lurus kono mubeng ana Masjid Baitur Rahman. Baitur Rahman Masjid Agung Blora lah ngono. Kiri iki engko arah iso teko Randu Blatung, iso nek nganan teko Blora. Kanan jalan iki Makam Sunan Pojok, kiri iki Koplaan. Koplaan iku pusat koyo kuliner iku. Lah kanan iki sebelum tikungan iki jenenge sego pecel tonpik. Nah, lurus terus iki teko ngarep Polsek Kota. Lah kiri iki ana pusat warung-warung tenda iki enak juga lagi meh dibangun. Lurus perapatan BNI apa perapatan Bang Panin. Iya, perapatan Bang Panin. Lurus terus. Engko ngarep iku teko perapatan Biandono jenenge. Tempat mangkale bis-bis jaman biyen, tapi saiki ora ana bis ya wis kaya ngono ku. Lah ngono terus to. Lah iki teko perapatan Biandono lurus terus Jalan Gatot Subroto iki, Jalan Gatot Subroto. Lanjut meneh ijene Jalan Gatot Subroto. Biasane kanan kiri iki ana akeh warung-warung tenda bolo nek ana jenengan-jenengan sing saka Surabaya. Saiki trek-trek iku akeh saka Surabaya metune ning kene dalan Blora iki. Terkenale Pantura Tengah iki. Jarene luwih irit solare, luwih cedhak, luwih enak. Tapi parkir-parkire nggo truk, nggo istirahat cek kurang. Lurus terus
Iki iku wis apeh nyampe engko ning kawasan Setro, gerbang barat nggo masuk Kota Blora. Iki wis teko to Gagana Karya Kertabumi. Kaya ngono ku artine apa engko digoleki ning YouTube wae aku. Wegah cangkemku wis kesel ngomong terus. Lurus terus iku ana ing jenenge Tugu. Tugu Adipura. Ngetoke nek jaman biyen Kota Blora iku tau entuk anugerah Adipura. Lah iki sing jenenge Pom Setro ya, Pom Setro. Kaya ngono kuwi. Wis tak lanjut meneh karena iki wis wengi aku dhewean ngomong terus ya kesel. Wis pokoke ati-ati